Nang pawon harus apa? Iya piye? Nang pawon karo sapa mengke? Romo. Ki Ngono. wonge teko iki kan aku ndak anu ndak nyalami lah apa iku nang kamar aku arepe liwat ning jero omah isin pengen ada diare. Nyapu kok isin ngono. Juga aku metu mawon ora tak salami wong ning jero omah sing ngalami mak tok. Dekat jam 5 kan ndek enek. Ndek ora penak Nyapu galike salaman. wis biasa ae. Bateraimu sik ijo. Iki. Bareng ngecas tok terus alih telepon kamu ke ning dalan sampean telepon umat urung sampe nganu tak pateni telepon semisal. Iya men telepon kae isik telepon. Nyukur nakoni duit-duit enggak. Dianggap dikira mulai kok pamer duit ngono. Lah wong benggane pamer ya kecil-kecil lah omongan. Wis nanti ya gila krungu omongane gila biyen zaman di tahun ini ya omongan itu di ngono. Makanya lek kono ngomong ya ndak pakai HP ya jadi. Ini paham. Melelet lah. Wong duit ini tuh melelet. Sombong ya. Sombong kan. Untung ya apa. Nyatane cakupan ini. Kok sombong ya kan. Pamer duit. Posisi duit tenanane. Ndak enak pamer. Tapi wasahe wong mikir. Tapi lah masih risih ramelan ini diomong ngono omongane. Nyeker ngono lah masih risih. Nek sing ndak paham apa tekan tonton. Anu kuwi ini tai ini guys. Iki lek kudu gak mulai. Iku mergo ngono kuwi ra kaya basa barang umum kae. Ya mas. Lah tak omong tempat-tempat wong kene tanggungan ya. Saiki juga nih Sapa? itu bukannya pegel ya tenan wae dhewe kan aku ngono kok makane iki arep bodo sik suwi wong mulih perang rong minggu lah dhewe wis diakipan ora iki ini ya apa nek saiki poso sik suwi ya nggugoni nggugoni Kira omongan juga. hmm? Iya tak jak bertahan Ora iso. kabukan ya dan ndak sedih Nyapa? kabukan ya dan ndak sedih Ora ngerti. ora saya ingin dulu kasih adik bos ora cerene ngejak mulai aneh ngono aku njupuk rokok rono kemluwe lagi ya kowe iki cah nom anu jam 11 turu aku gayaku
Aku ngerti kowe moro kae aku ndang turu no. Nyapa kowe nelpon apa nganggetmu ndak roh aku. Yo meneng ae aku. Engko lek tak rejeki kowe roh aku. Alah, turu tenan e ngono. Wong turu tenanan karo ora iku ya digawe tenanan Mas ora turu tak pusi ngono. Anjelah. Wis ora usah murah-murah ngejaki melekan aku ngono. Kene kancane amoh lek melekan dino lek kowe moro kowe tur penggamu lurang dorong kok aku. Ora jelas ya ngomong apa. Ora ngono pacare iki nesu jere rong dina ra ora gelem ditelepon ra gelem. Tak jaluk nomor ini, tak nomor tak jaluk kene. Makanya Tak WA-ne ya ngono. Ojo. Wis mau ruwet pisan iki engko ngono malah. Ngepet nyapa lho aku ngono. Ngene. Samar saingan gantengmu piye tak kono. Ora ngono. Aku gur menang kowe gur menang sugih tak kono. Ini nomor tak jaluk kene. Ojo ngono. Iki wis aku mau omong nih sing elek-elek ngono. Ya ora ngono iki jenenge elek-elek kowe ya tak kono. Kan wong lek cacah nyeluk kan bas-bas ngono kabeh. Aku ora saudi nyeluk bas-bas apa padanan kan kowo to. Alah lek nyeluk wak ngono saudi men bas ngono. Gak ngono ya wong ya. Wong ya mau karo nyeluk bas kabeh bodohan ngono. Awak kere di menang kowe ning kono nguli ning kemasmu ya ngono ne. Celuk bas ngono ne. Yo sopo aku yo ora ngakon wong-wong iki ngono ya. Nek sungkan-sungkanan karo kowe ya tak ngono. Aku saute nyeluk bos ngono ya. Ngono ya ora megeli malah mau mepet ae ya malah jan anu ngono sik bodo arep moro sik anu. Bodo tak moro mau ya ngono. Parano nang ngene anak buahmu lho ngene bos-bosmu anak buahmu sing melu kowe bosmu ini semino barang ngono sipur kae ngono. Nyapa marani aku ya ora ngono. aslinya yang ndi? Hah? Tumpakne Pajero ning omah treleke kakange kuwi. Ning kene tumpakne montor larang kuwi kan, tinggi-tinggi gawani ngono kuwi. Bisa kelasé Pajero lah. Engke sore wis ditelepon ora tak angkat di WA. Baksone semoro rene yo ngono. Kan bakso ideran ngono kuwi to. Ya engke sore yo moro, maksudnya metu karo kancaku sing cah ngono kuwi dijak metu. Gak gablek dhuwit ngruwet wedokane sing ning Hongkong ngono, ngejak metu njupuk dhuwit tuku bakso to kan biasane. Wah wis di WA. Baksone semoro rene yo. Yes. Kene bendina nglayani kono rek bongko ora isin aku. Tukokne pisan tak bayar dhewe kok ora ya bar isin nek sampe bendina. Wong kono lho mangan aku tuku mie mangan sitok ya dijoli-joli tenanan. Mrikene ora ya isin tukokne ya. Kan tau to mrene mang asire njaluk ya mangan ngene ndak sego. Terus aku pas tuku mie takon gawe mie, iku takon gawe kon gawe sitok ngono sesuk dijoli. Dijoli loro piye ngono. Tapi mbos apa sing mangan ndak paham aku. Maksudnya kan ngono kuwi wong itu ya wonge asine ndak nganu wegah lah ngono. Pas dinane ngolak nek banyu takon ngombe banyune gandane lho ndak wan. Diane ndak gelem tenan. Aja kuwi banyune wong. Banyune wong ya plekmu tak ngono. Gah ra penak ngono. Tuku dhewe yo ora ono ngono. Oh wong iki jam piro jak ning tuku es ning nganu kono. Cacah kan ngono kuwi to. Modele sungkan ngono nyeluk bas ngono kuwi to. Kene Bener. tar ya malah diplek. Iya ngono, neh tukang operator XAI. Wis kabeh nyeluk emas padha alah tak celuk jenenge. Rokok tak jialuk bareng malahan. Alah iki lho rokoke ngono kuwi kan.
Kapan kayak pas dandan eksayo ngono kuwi. Lho segone sok turah lho. Wah, sungkan jan. Alah tak parani tak pangan. Karo ngoceh aku ya. Wis diemen ya. Apa wong nyeluk bas ae. Modho ana. Aku sautik nyeluk bas. Wong lek terlalu sungkan akhirnya ndak gampang akrab sama guru toh. Lek ngono kan mesti akrab toh. Lek setengah kojlokan setengah anu ya akrab undangan. Nyal penak. Itu tuh waheng, Eh, waheng. bintang waheng oh. Liwatno irung. Iso. Ndak biasa. Ya angel lara lara biasa ki loro mak celeng ngono nang irung liwat irung. Tapi aku dinane pas pilek ngono yo. Yo ndak kena lho tak liwat irung yo kena tapi ki ndak mari-mari terus jatahe pilek. Kowe kok gampang dinane yo wis pilek. Oh, aku juga kena kipas. Ini nggak bisa saya ora mari itu. Ndak trewe kan biyen lek adem ngono kuwi lho jane. Heeh. Isu isu nyapu ini harus mesti kalau menando. Ya udeng-udengan nanduk ae no lek masker ngotek tembus. Ora, iki anu, lapo umbel. Ah, klambi kuwi wis Tapi nggih usap umbel. anduk diri ini penyakit ya, iya nek terus ya kenaan cocok kenaan kipas mesti Nular ora ngono. ya ini tapi Ngesor ae no lek ngono ndur nular. belum. Sapa mau ya ora. Heeh. Tak gripis ini lambene pian. Sawine surat tipis ben tak nyocrot ae pian. Kandel kan nyongat ae nek omongan titikne tersinggung nyongot. Jadi digripis ini. Sawi ra dikon mbokmu. Taplok ae. Mm-mm. Arep telepon ya tak penak, enak wong. Engko telepon ae ngono dulu. Gitu. Yo aleh barang mbokmu lah tak telepon dulu. Nah, punya perasaan Ya mesti diweni kowe lek suwi-suwi wong tak penak. Kamar kowe engko piye ngono paling ngono kan. piye Ya kamar kowe ndak penak karo kowe lek mangkane lek aku telepon kono engko enek kowe ndak diweni kowe yo.
Dasar poso, 20 dino kas welas poso to. Ajar. Heeh no. Perkiraan 20 dino kas welas poso. Budane wis anggal sakmono wisan. Eh, saulan kas ya. Mudik, mudik lebaran. Iki gambare dhuwit rung ketara belas iki piye iki? Beh. Dapat foto malah duit. Iya to yang. Iya, iya. Aku dewe ini. Kowe iki kudune nguyak-nguyak wong nyambut gawe lho kudune bendina. Arep bodho tunggal nyunta-nyantek. Masa iya, Jadi jor-joran turu udan nih. Nah ya, nah. Apa suwi udan enak sak jam punjul. suwe ures. Lho Yan, anteng oh. TV ini malah yo angel, cek sinyale kene yo angel. Biasanya. Hmm? Kadung menek gunung kok. Apa? Kadung menek gunung kok wis. Heeh. Kok wis pilek nah lho urung nyapa-nyapa ae. Aku sing iki ya. Nek kipas ini ya iya. Mateni kipase. Ora penak ora penak. Sendenon tembok. Nyamuk aja kaki aja bangga. Tambah anak ya. Maksudnya lek nyenu anteng ngono kan ndak gampang obah ngono to sinyale. Lah, moro tenan e. Wisan. Siapa? Kowok ae lho. Moro tenan kene kono kae. Lah, taek. Iku nilpuni lho golek aku ora ngono ora. Iya, nek tapi diomongi paling metu paling dijarne kae. Ya, ya keri-keri iki lho, pokoke sampe nganu aku lho. Beh, bendino moro. Wong ngeplek yo kuwi to, ngeplek karo situ karo Dian kuwi lho ndak moro ni jarang ya sampe pas butuh hasil mangan ngono iki. Ngene moro. Saiki ora bendino. Oh, cepet kau ya kan. Yo larang goleknya aku tok. Ya sakjane tak lokne. Kowe iki nggo bolo-bolo liyane aja aku wae ngono lho. Ngono yo ndak jawani lho, pecah beh. Jan kaya mbel tenan.
Lek ngomong ya jane yo tongok-tongok ngono, tapi yo bangga yo. Pero mga marami. Natin yung karyaku hindi dulu ini. Yo benerane wong nyapa-nyapa penak wong iki yo ngene yo. Yang lepot TikTok engko tak sawer no. Kena nggih apa nggih nogel duwite yo. Kere rimen aku tak ngono. Lah iso niatmu nyawer nyapa lho, lek duitmu ku lho mau wehne aku langsung repodo ae aku lho, dadak lep barang aku no. Ngono sampe lek ngeplek tenanan no, bodo arep nekat dolan mlaku barang lho. Hmm. Iki komedian lho. 4 jam lah 3 jam muncul lah paling. Kowe iki mbiyen bolomu gedian kan mbiyen karo Sitor Rasir marani. Kowe iki mbolo aku malah bodo moro Jawamu nyapo aku tak ngono. Tak ngono to. Wegel aku.